wis setahun gumuling kisma Risang Kumba Karna Kepati Nendra ngorok gumuruk suarane lir gunung arsa jebluk geter kang siti nganti sak yojana wiwit Risang Wibisana tinundung saking Alengka labetan tinampa aturira ingkang mangka jati-jatine mamrih utama Risang Kumba Karna kagol ing driya Pilaur Sare tanedya cawe-cawe lamun turu betah mlumak ngaplak-aplak kanan kering ketuan glagah sarira ginubet sulur mandira datang kantun sawarnaning gegodhongan sinawan kaya puntuking gunung kuping dene mayu weling netra dene coki walang kapa miwah irung kanggo leng kula dumung cangkrakan nggo ngiyup macan nadan tono bledhek guntur parandene ngobah bae ora Sang Kumbakarna saking katebian lun-lunan sawanira ingkang putra mbigugung pura nenggih Sang Megananda nadyan tor pepeh lampah dadap Risang Indrajit kadya mangkono wijiling pangandika waduh paman kula nuwun pasang kaliman tabi kula ingkang putra ingkang sowan paman linepat ning Tulasari mbok inggih monggo paduka Kanjeng paman kula aturi wungu anggen Padurga Nendra paman kula mundi dawuhipun Kanjeng Rama Dewaji kinen seba wonten ing ngarsa paduka Kanjeng paman panglebur gangsa sanget wanter dawuhipun Kanjeng Rama Prabu kunjuk dhateng paduka Kanjeng paman Kumbakarna mbok inggih wonten suka lilaning penggalih sageta amuningani dhateng kawontenaning negari Ngalengka Diraja paman Paman Arya monggo kuaturi wungu paman paman kula aturi wungu paman
katon lir gincanging alis prisang mawe gandrung kan samar pamoring suksma sinuksmaya wilasya enga sopi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana parlen saking liyap layap benga luyo indo pesating supena sumo supeng rasa anakku wong Jentara anakku wong Sigit Megananda nganti gawe kagetipun paman babar pisan ora nyono jebul kowe wani matek aji pamelinggukah nggonku turu. Aduh paman Selepat Jagung pangaksama paduka Kanjeng Paman. Ya wis tak apura. Nanging apa wigatine? Kowe nganti wanuh-wani lan semune cuman teka ganggu nggonku tapa Nendra nggih. Waduh, Paman. Waleh-waleh menapa? Kula mundi dawuhipun Kanjeng Rama Prabu, kowe dikongkon apa karo wong tuamu Kakang Dasamuka? Wanter dawuhipun Kanjeng Rama Dewa wong Sigit Megananda nganti gawe kagetipun paman babar pisan ora nyono jebul kowe wani matek aji pamelinggukah nggonku turu. Aduh paman Selepat Jagung pangaksama paduka Kanjeng Paman. Ya wis tak apura. Nanging apa wigatine? Kowe nganti wanuh-wani lan semune cuman teka ganggu nggonku tapa Nendra nggih. Waduh, Paman. Waleh-waleh menapa? Kula mundi dawuhipun Kanjeng Rama Prabu, kowe dikongkon apa karo wong tuamu Kakang Dasamuka? Wanter dawuhipun Kanjeng Rama Dewaji, kula kadhawan nderekaken paduka Kanjeng Paman pepanggihan kalian Kanjeng Rama Paman. Oh la dalah. Anakku
anakku nggih anakku. Wiwit lungane pamanmu Gunawan Wibisana wis ora ana ceceking rasaku kepengin sambung rembug kelawan wong tuamu. Aduh paman, sanget wonten wikatos ingkang badhe kadhawaken dhateng paduka paman. Kinten kula padhang lan petengipun negari Ngalengka inggih namung kantun dinten menika. Apa kira-kira saklungaku lan saklungane pamanmu Wibisana wis owah pikire wong tuamu? Perkawis menika mangke paduka paman badhe muningani pribadi menggah kawontenaning penggalih Kanjeng Rama Prabu. Mengkono inggih paman. Ya nanging pisan jiki yen to nganti sih tetep wangkal atine wong tuamu Kakang Dasamuka, aku ora bakal cawe-cawe jejeg doyong ing negara Ngalengka. Ih, ngaturaken panuwun paman. Yaksa kura rupane sedeng narendra arsa madangi jagat duk mungup panen sapucak ing ukir marababang sumirat kena soroting surya meka lan gunung
nenggih menika ta ingkang winastan Palwaga Kala. Palwaga Kala wastane nenggih peranging buta lan kethek abang branang kobar mengangah genining perang gumuruh memandanging tawang yekti wadya rewanda miwah raseksa ingkang padha rebut menang akeh denawa ingkang dadi pindhang rinencak wanara dadi swalang-walang najan ngendelake atos sing balung kandeling lulang landheping klewan miwah mingis-mingis ingkang pedhang parandene akeh ingkang rubuh dadi patang-pating glimpang-atang rina pantraning ratri mung dadi panganing peksi dandang sarpa kenaka wis gugur prahasta wis lebur miwah jejonggoling wadya yaksa yekti wis ajur mumur kutha Ngalengka ginempur beteng ajur wewangunan sumyur mahanane sang Dasawadana gumyur tyasira kumepyur tratapan pangrasane wis kuwur nanging Dasamuka meksa maksih nampik pitutur pepeling saking para luhur anane muhung siningkur nuruti karep ingkang ngawur tias ingkang baliwur sinurung karep ingkang mung golek suwur tan wurung dadi tawur tundhane wong cilik ingkang ajur lenggah sing angsana adi mencreng netrane pindha mripating singa kang kluwen bias polatane dupe mulat suwane wengkeng putra bigugung nenggih Raden Megananda tan pantara dangu galiah kedher bumine prataning sang Kumbakarna Setno kongulur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kalah merca manik jati ning alam kang tinuting jagat Bukaro bombong atiku ora kaya dina iki padha slamet tekam mundi dawuhmu Kakang Rahwana Raharja sowanku kalih sing ngrubeda manggih ing kayuwanan Kakang Prabu
Ngalengka iki negara gedhe, Ngalengka iki negara ingkang kuncara. Ngalengka iki negara ingkang kondang kaunang-unang. Donya iki wiwit saka pucuking gunung nganti kikising segara. Munggah kutha, desa ngadesa, negara sak jagat wis kabrebeken dening kondange tulurmu tuwa Dasamuka. Adikku dia adikku. Warna ana dawuhmu apa? Mesti wae kowe kaget tak timbali. Iya. Penak-penak nggonku turu. Anakmu Megananda matek aji pameling. Ya, pancen kuwi aku sing ngongkon. Aku rama itu. Kowe ku sawijining buta sing betah turu. Kowe buta betah ndekok. Sebabe siadi kesinungan aji cira kala nindra. Ya ora kleru. Kuwi peparinge pukulun Bathara Brahma. Aji cira kala nindra. Cira tegese dawa, kala tegese wektu, nindra tegese turu. Siadi bisa turu nganti wektu kang dawa. Nek ditokake wae tanpa ana sing gugah, kowe bisa turu nganti 1000 taun. Iya, bener kandham. Mula mumpung lagi entuk 2 taun urung eneng. Aku kongkon anakmu lanang Megananda, gugah kowe turu. Iya. Aku turu iki sejatine nglerenke utek. Aku turu iki nglerenke pamikir ingkang sayah. Kejaba saka iku uga mikolehake menyang awakku supaya lakuning getihku bisa gampang nggone nyerot sarining panganan ingkang saka ing usus. Merga turu lan mangan kuwi kanggoku padha perlune. Iya, nadang turu karo mangan ki padha perlune, nanging aja kokian mangan karo kokian turu. Iya. Samu barang ingkang luwih ora bakal becik. Ning ngene ya Kakang. Sing jeneng daya kekuatan kuwi ora kena pisah karo awak. Pangan kuwi daya kekuatan. Turu kuwi mulihke daya. Mula kowe aja wanuh-wani ngelikke nggonku lagi turu. Ngene. Nek dirasake kepenake wong turu ki kepiye? Saka pangrasaku penake wong turu kuwi nek ngantuk. Wong turu sing kesuwen ku ora bakal nambahi daya apa-apa. Bisa-bisa mung bakal ngedol keingetan lan nglarani awak. Ya Rajit. Nggih. Kaluhuran dawuh Paduka Diwaji. Kula nuwun sewu Paduka kala wau paring dawuh kepenake wong turu kuwi menawi namung ngantuk. Iya, pancen bener. Nek ora ngantuk ya ora penak turu. Nggih. Nanging mriki wonten rombongan buta ngalengka ingkang sejatosipun boten ngantuk nanging remenanipun tilem. Kandhakno sapa buta iki? Setunggal Kala Sawija. Ingkang angka kalih Kala Dima Yaksa. Ingkang ketiga kula kesupen naminipun. Menika Tritunggal. Tritunggal piye? Tunggal merem. Melek-melek nenten badokan. Wah, yang satelek lho. Wong kaya ngono kok aja dikek dhuwit. Mboten. Gunakarna piye? Dikepiye wae pun Kakang rumangsa bombong dene adikku ing tak tresnani. Samengko kowe wis nglilir, kowe wis tangi.
dadak sing wis wong tangi turu kuwi banjur mangan. Sing baku warek ana nggonmu mangan. Yen kowe mau kandha yen to pancen mangan kuwi dadi daya lan turu kuwi bisa mulihake kekuatanmu, kowe mangano. Ning sabubare mangan tak jaluk kowe mengko aja turu meneh. Dina iki aku diparingi kalodhangan supaya aku mangan. Yo. Kowe njaluk apa-apa? Seko parine mentik wangi 1000. Dina iki aku diparingi kalodhangan supaya aku mangan. Yo. Kowe njaluk apa-apa? Seko parine mentik wangi 1000 tangan. Karmamu bangsaning iwak-iwakan kabeh wis tak cawisake. Mergo nalika aku kongkonan anakmu lanang Indrajit nggugah nggonmu turu, aku wis dawuh karo para juru madaharan supaya adang sego lan olah-olah lawuh apa dene janganan kanggo kowe ingkang kabeh mau dumadi saka pekaramamu. Iya. Ngaturake gunging panuwun yen to pancen mangkono Kakang Dasamuka. Iya. Plencing jlegor. Iwak kebo, iwak sapi, panggang gudel, iwak sono, iwak kidang menjangan, lan sak pepadane. Apa kira-kira kabeh wis cumawis lan miranti wis? Bucamban, patopat, kula wonten pangandika ingkang dawuh Gusti. Diapure kaya mbembes kemayu. Raimu kok mingsa kemayu. Nggih wonten pengendika ingkang dawuh. Seluk juru medaharan. Tokno mrene. Suguhan men dimangsa dening kadangku ingkang tresnani Yayi Kumbakaran. Menika nggih ngestaken dawuh Gusti. Ikrokan potuninga prang campo samya medali. Pertantet wileteng kata ladinya tali wuwus Krishna Surawilaka
wonten dawuh kanggo ngerahapi nggone dar pamanmu. Jupukno pengunjuk aku, Jit. Nggih. Ingkang pundi sing tisumet murup? Nggih. Setaken dawuh. Sing gambare topi miring, Jit. Nggih. Monggo kegeden gendul brangsat menika kemawon. Kowe ngombe o? Nggih. Kula teh tawar mawon. Isih nome penyakiten. Mbok Karno ora kaijenan nggonmu mangan enak. Tak kancani iki. Iya, Kakang. Ceket-ceket. Mburi sik akeh. Aja semelah. Sing ketok mung kari tokolan morak sing ning meja kuwi. Ning mburi sik. Mentah. Iya. Buta ngalengkone pun mangan cimat-cimit. Anggepe ana panganan enak nggo balang-balangan. Ning omahe gaglakane mung greh. Asu. Sapa muni mau sapa? Muni sapa mau? Kotangan dadak diunjuk-unjuk men ngopo? Kaya ayu-ayu ngono. Tak tobat kok ya mlotrak kae. Terusno Upo Karno. Iya, Kakang Prabu. Entek jupuk meneh, Jit. Nuwun dawuh. Jupukno meneh. Ingkang pundi? Martini. Monggo. Yo. Wong urip ki sing jenenge mampir ngombe iki ngene iki. Ki jenenge urip mampir ngombe. Zaman aku isih enom biyen, aku ya duwe kanca omben-ombenan jenenge Ngahono. Karo wonge sijine jenenge sapa aku lali ning wonge tukang bengak-bengok. Rambuté arang-arang. Dik saya cetha. Kumba Karno, empekno yan. Makendung-kendung tumpuk matinggun-timbun. Daharane Sang Kumba Karno ingkang wis kasediake dening Prabu Dasamuka. Iwak genjik, iwak asu, mewah tumpeng tumpuk makendung-kendung, jejanganan maneka warna. Eling-eling Risang Kumba Karna wis matekaji gedhong mengo. Yen dahar kaya tanpa tuwuk ngadantos sepira akeh dedaharan ingkang wujud rampadan jejanganan sak lawe sak segane binadop telas tapis manjing waduke. Wah, kalah. Anjara ingkang Puspitorum landi sing luput
Mongko ratu mono kudune dasar tetelu kinarya pancatan katindakake yen ora bakal kena ing siku denda. Siji upaya, loro dana, kaping telu beda. Upaya tegese nindakake dharma sesanggeman adhedhasar pitutur luhur lan semende marang jidharing kawasa. Mrehantu anugraha kudune ngono. Kaping pindhone dana maringi pasumbang lan rasa pemarem. Banjur beda kuwi tegese geseng penemu rinembuk sarana pasarujukan. Ning paduka ora tau kersa nampa penemuning liyan, mura ora mokal yen to kowe entuk denda. Denda kuwi tegese lakuning hukum karma tanduraning dosamu wis angel diitung nganggo driji. Siji, kowe bedah Lokapala, kowe negarane dulurmu tuwa. Nadyan siji ibu nanging tunggal Rama. Penemban Begawan Wisrawa. Loro, kowe nyerang Maespati. Telu, kowe gawe patine gurumu Begawan Subali. Papat, kowe bedah Ngayodya. 5, kowe bedah Binggala. 6, kowe nyolong Dewi Sinta. 7, sakteruse entek. Oke banget. Jan tumindakmu soreneng sing bejaji nganti beset raine dulur. Nggonmu seneng Dewi Sinta rawani adu arep karo Rama, kuwi suwijining kanistan. Kuwi suwijining kanistan. Luwih-luwih pepeling aturi Wibisana babar pisan ora mbok mirengke mula wiwit iku. Tekadku mung kepengin turu lan turu. Aku turu aja mbok sengguh yen taku wedi perang, nanging sumbering perkara ing nganjalan perang iku ingkang dadekke aku miris. Mula mumpung Ngalengka durung rubuh, wisih padhang rembulane ora ketang. Mung sak cleretan isih ana gebyaring kadhet kang aweh rasa tentrem. Balekno Dewi Sinta ana ngersaning Sang Rama Badra. Biangsak elek kowe. Anjir kowe. Rayowi Pinatang. Kumbukalo. Dilemengi to nang kowe. Yo. Wis tak pakani. Wis tak pakani enak. Palandene guru melek. Rayoli. Kowe wong cilik. Kowe wong wedi kete. Apa mbok anggap aku kumune Drohon Simonon? Oh, lah dalah. Aja muntap ler kinetap Sukaya yasinipi Jojo bang maringo-wingo Medhot padhoning lati Kumedhot padhoning lati Ngawe! Oh! Netra kocak ngundar andir nemu rempelo ati Netra kocak mundaran dir kowe buta pengong parat ditublak bladokan bareng wis wareg
ngomong gagak kowe ngoceh. Kowe ngonteh-ngonteh ndeleming ora waras. Kaya pinter-pinter. Rugi aku ngingoni buta goblok kaya dapurmu. Tinimbang panganan enak tublakne kowe. Lu gak pakake sono. Ya sakarepmu nggonmu ngujar-ujari aku. Aku tangi mergo mbok gugah. Aku mrene mergo mbok celuk. Aku mangan mergo mbok kongkon. Najan karemanku mangan nanging jiwaku dudu jiwaning asu. Wis tak balekke panganan suguhamu utuh. Ora ana cicire. Drohon kowe. Aku ora bakal gumun karo buta kumpruk. Biyen ngalengko geger kobong kowe mung meneng wae. Bareng saiki perang gedhe kowe mung ngorok. Kaya ngono kok ngaku senopati. Senopati kok ngene. Jiwaning pejulet jane ngakoni. Kowe labuh nusa bangsa lan ngayomi kawulamu ning ndi buktine? Kok kan cangkem. Ora sampe deleng ayo ngopo kowe? Sayoli ganteng. Ya pang-pangan dhewe. Kami cagani. Kumbok karo aja celuk dosamu kok. Mudyar. Aduh, Rama Prabu kados pundi? Yayi Aswani Kumba lan Yayi Kumba Paduka Praja mutar yo men ora urung sedhela ora ditokke ning palagan yo mati. Timbang mati direncak-rencak pateni dhewe. Men cepet. Terus pundi mlo? Putra elek rene. Wonten menapa mlo? Lho iya. Innalillahi. Kok buta kok? Pundi menika putra dipun pecahi. Ya, Men. Koten. Kandhak Kumba karo anake mati. Oning paprangan dipateni prajurite Rama. Lengkeng mecahi. Os ora cako kan cangkem. Mangat. Aduh. Ora nganti omong-omong kecek gasmu. Aduh. Ora aduh apa? Halo, nggih. Sing raksanangkum
ing jastan kapadaning se ngapeti kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha paduka Kakang Mas. Garwaku wong ayu Kiswani tak tampa gawe bombong ing rasaku ora liwat pangestune-pun Kakang Tampanana wong ayu. Jagapundi ngucimat paripih mugi andayanana kasantosan. Kakang Mas sanget pangajeng-ajeng kula paduka wungu saking guling Kakang. Iya. Upama ing lumahing bumi kurping langit munana wanita genep telu kaya Kiswani saka pangrasaku bakal bisa nentremake bebrayan sak donya iki. Ora kok jeneng Alembono nanging mestine mengkono merga saka setyamu marang kakung nganti kaya mengkono tak tinggal tapa turu tetaunan parandene sira ora ngena ora ngene kang iku mujudake kasetyan kang langgeng. Inggih sampun dados wajibing garwa ingkang kedah atur raos pemiwah kasetyan dhateng guru lakinipun Kakang Mas. Iya. Muga-muga dinirgakna Kang Yuswa durga mendhak kala sirna pinayungana dening cahyaning kaweningan Kiswani. Rama Dewa ningsun Aku ngerti boboting kawanitanmu ingkang nyatane jagat tanpa timbang. Semanten ugi kula tansah kepengin lelados dhateng paduka Kakang Mas. Iya. Tumraping wong omah-omah omah-omah iku klebu ewoning bab kang wigati menungsa tinitah lanang lan wadon mung supaya jejodhoan bisa tentrem kanthi bareng nindakake dharma nuju kautaman lan gayuh kamulyan apa dene kaluhuran ngono. Inggih Kakang Mas nanging nadyan raos kula sengsem kenging menapa rijal tansah mungal wonten ing kidul kilen swaraning manuk bencian Jara Karna sawetawis dinten kula nyepeng menapa kewala tansah ngregeli dawah ing siti Kakang.
gegana bang sumirat kawratan gedhe Bejaing sang putra kinasih Raden Aswani Kumba miwah sang kumba-kumba meh pedhot janggane muncar ludyane nelesi salira sakujur nadan teteping pangesti sang Kumbakarna jejering satriya parandene warsa ideping tekad datan kuwawa nampi kanyatan anakku nggih bune anake mati bune Mas kula badhe sumusul pejahipun yoga kula kemawon Paman Nyuwun pangapunten ingkang agung paripaksa kula aturaken ngarsanipun Paman Harya pejahipun kadang kula lebet saking pakartinipun prajurit Rewanda mila duh Paman kula gilila paduka pejahi kewala kula sumusul kadang kula Paman Dewangkara kingken Bermanguswa kang layon Danyo ilang kang memanise wadananira layu Kumelku cemrah maratani marang sariranipun yo tak petunge rasa pangrasaku Kiswani wonten pangandika ingkang dawuh Sangsangan puspita arep tak kalungake janggaku Dadi mangsa iki pun kakang jumeneng Wanindra madheg Senopati Kaki dewa iya nadyan jagatku wis morak-marik kaya mengkene nanging teteping pangrasaku mung sajuga yaiku bumi wutah getihku babar pisan ora cabet ana ing atiku kowe Kakang Dasamuka lah dalah sapa ngayoni pupuh lah dalah wah kok kaya mengkono gelare iki Senopati Ngalengka Harya Kumbakarna ndi jejonggoling Senopati hadepon aku Oi!
wonten alih tuladan prayogi satriya gung negari ngalengka sang Kumbakarna wastane Ngopo kuwi? Ah. Wah. Ayo tami. Tuku ing alengka. Senya tarbiyato. Ayo kono. Mbak. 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 Apa kuwi? Ya salah.
Wah. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah. Ah. Hai. Wah. Oh. Wah. Woi! Apa iki Narpati Sugriwa gaglak liwat. Harap ngopo kowe. Kapikut tatan bisa nglawat Narpati Sugriwa. Meh pedhot ambekane benidak dening Sang Kumbakarna. Mulat Sang Hanuman Gyangintun Bayu. Tungtung otot bebayune ngaruncal mancet dodo nyawel grananing Sang Kumbakarna grupung Kakang Mas pangayuman kula. Kakang Mas, kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula lepat diri nyabrang saking Alengka nderek Sang Rama.
Monggo kula aturi midana pamibisana. Kula aturi mejahi kula Kakang. Oh, Gunawan. Gunawan. Tumrap Kakang Dasamuka. Kowe dianggep malela. Ning tumrap aku kowe ora salah. Kowe duwe dasar ingkang santosa ngonmu milih dalan bener. Muga aku tanpa dasar ngonku tanpa senopati. Antarane Kakang Prabu lan kowe antas kang iluju padha ya kuwi. Antas ing pon Kakang lan Yadi kang padha mau mengupaya bener. Wong wae dalane ing pitu. Kowe duwa Kakang Dasamuka, aku mila negaraku. Aku ora duwe prepara karo Prabu Rama. Sing tak tomboke kanthi tumindak iki darmaning prajurit. Meneh aku percaya Prabu Rama ora bakal nguasani Ngalengka. Ngerti ya Gunawan? Jiwa Senopati ora kena mati mringkus. Najan sekti, najan aku mati perang mung belani wulah getihku. Ning aku mengko adep-adepan karo wong bener. Sing tak ngukaran menang apa? Oh. Dewang karo kingken lermanguswa kang layon nyatane sekti kalintang Sang Kumbakarna gendang kapracondang Sang Lesmana Murdaka kriwasnya mangkono gumrit swalane menteng langkap musti sanjata dibya nganti kaya putung-putunga gendhewani jatining lesan kang tinuju nenggih dadane wong panglebur gongsa lumepasing kanang pusaka ketebang Sang Arya Kumbakarna ngaruncal kang suku ngatas kang suku kekalih gumebluk. Oh.
Dewangkara kingkin ler manguswa kang layon tenyelang semanise wadanane rayu kumelku cemrah maratani marang sariranipun aku ulungan mati aku ulungan mati hawangan umong Allah umong Allah Raden nyuwun pangapunten ingkang agung istunipun malih menapa tumitahipun Kakang Mas Arya Kumbakarna wonten ing Mercapada menika mengku wigatinipun saged dipun gagapi sarana makartining Pancandya pamoring cipta rasa budi miwah karsa sugenging jiwanipun inggih kapribadenipun Kakang Mas ugi sugenging raga blegeripun Kakang Mas Arya Kumbakarna gesanging jiwa miwah raga kekalihipun sami darbe jejiban minangka wiwara laksitaning dharma inggih menika dharmaning agesang Raden kula aturi mesakaken dhateng kadang kula sepuh kula ingkang badhe njurung pangesti pamuja kula aturi nguntapaken Raden